duit 200 sesuk nyoblos laku ning jawab ya nggih ning dugi bilih wonten mriku sing dicoblos tetep Gatotkaca wong tiyang mriki niku klambine warnane rena-rena boten perkara duwite ning mergo pancen kebacut anggenipun tresna kaliyan Gatotkaca dasaripun Gatotkaca menika piyayinipun sabar wicaksana adil tresna marang para kawula tresna dhumateng budaya saben taun malah marambah makaping-kaping mesti anggelar budaya duka menika acaranipun menapa kangge nglipur sedaya para warga ingkang mapan wonten ing kampung Pesilat mriku. Iya ya. Niat langeng kalang yang gelapan bamontar. Tinangler kekonang turun toro petan padang. Kasoran pacaring. Purnaming gekono. Dasari mongso katiko himongana wengi pringujungan Allah nuwun sewu Kakang Durna Adipati Harya Sengkuni piye yen pancen nganggo cara padangane ora bisa mbok nganggo cara sing peteng sing ndok karepake apa ora luwih prayoga bab iki sambat karo widodari panggoda pangrencana ya kuwi Sang Bathari Durga ndak kira bakal bisa ngrampungi gawe iki Pandita kayawan sesito umpana kape tawa Suku angin negeri songe Sinak kalian kampung Tata ingkong purnawayang Sarujuk Anenggih Sang Resi Durna midanget dhumateng aturira Rekyana Patih Harya Suman pramila sigra tingkem netra kekawih amatek aji pameling ingkang nedya den rawuhaken nenggih widodari Dandang Manguri nenggih Sang Bathari Durga bawane Brahmana limpat seprapat tamat mungkuning agal lembah sakebyaring tatip ngejlantah nenggih Sang Bathari Pramoni yang rugen gantung alpun tinto keswale karasan
Kadung kadang kamu memanggul mana rahayu kayono anak golong kula ingkang ganggu kamardikan nilan tata krami wani kumantaka ngaturi rawuh dika wonten ing jangkar bumi mriki. Iya ya Durna. Ora dadi apa? Bekti kula nunjuk Sang Batari. Ya ndak tampa gawe bangga ing rasa. Sungkem kula katur Sang Batari. Sing muni nuni nggih. Ndak tampa gawe bangga ing rasa. Sungkem pangabekti kula mawon tuwang tuwa kunjung Sang Batari. Sapa iki? Kula Punantarja. Anak Werkudara sing barep Kasinggihan ya ndak tampa wong gagah. Aku anggere ngerti wong lanang sing dadane jembar tur enek ulune. Ya gemes ora umum. Ruwes-ruwes. Durna, waneng gawe. Ana wikah ya apa nimbah kelawan aku ngaturi kelawan Batari Durga. Anu. Niki wau lak bingung, rasing anak kula bingung. Niki lak anakipun Werkudara sing barep ning apes terus. Angger apa-apa ana Wahyu Senopati sing entuk ya Gatotkaca, pilihan Senopati entuk Gatotkaca, terus enten Wahyu Topeng pojok nika sing entuk Gatotkaca. Diwisuda wonten negari Pringgondani ya tetep Gatotkaca. Antarja menika mesakaken menika dikiwakaken kaliyan bapakipun tegesipun Werkudara niku wong tuwa sing mbaki dimban silaten, wong tuwa sing radil. Kula nuwun senjata pitulungan kados pundi caranipun supados lare menika saged dados ratu wonten ing Pringgondani mesti kemawon Sang Batari Durga saged minangkani. Upaminipun Gatotkaca dipun pejahi menawi Gatotkaca menika pejah tartamtu menika mulusaken Antarja dadi ratu Pringgondani. ya jomong ngawur kaya ngono kuwi. Durna, Pancen dawuh. Ora gampang mateni karo Gatotkaca. Mergo iki pancen Gatotkaca iki sakti mandraguna. Tur dasare kiwa tengene Gatotkaca iki para brahmana resi, kiai, alim ulama sing rina wengi tansah nindakake puji dikir kidung suci mantra rahayu. Yen aku nduk perintah mateni Gatotkaca ora bakal saged. Lah lajeng Antarja dadi ratu ana ing negara Pringgondani, ayo gunake rekayasa rekadaya sandi upaya. Caranipun jenenge Gatotkaca kudu dielek-elek. Caranipun kados pundi, Ger Antarja? wonten dawuh. Upamane pun ibu ngampil kamarmu sedilo wae apa pareng. Dadi tindak piyambak Ya ora karo kowe lho, kancaku sapa yen dhewe. Ya karo sliramu. Sliramu kok tak dandani ngono. wah dandan ketoprak Pakubono. Mboten menang kuwi. Ya tak dandani. Ya kanthi cara iki kanggo srana rusak jenenge Gatotkaca. Melu apa?
iki ya pakan anggen melerem. Nggih. Kamarmu kene iki. Inggih ngapunten mboten nate kopen. Yo, kamare cah anak ambene rokok. Ngapunten yo. Ora apa-apa, ora apa-apa. Lho, nek enek kecut barang, enek borbol barang gua apa? Mboten menawi enten Nara Pidana menika nangis hukum nggih kula piyambak. Lho, lilin barang. Nggih menawi oblangan. Kowe tak kandhani ya. Nggih. Kowe bakal tak dandani jebles karo Gatotkaca. Ya, Jebles karo Gatotkaca. tegesipun Wis to, kowe yen kowe jebles karo Gatotkaca sing sejati sing nyingkirake aku. Ayo bener. caranipun Ya kuwi kabeh sandanganmu iki lukaren. sedaya. Kabeh. Wah, kula pekewet. Aja kok patok karo mbahe dhewe kok piye. Aku mbahmu ngono. Ayo cepet. Nggih. Ngapunten sanget. Ya. Ya. Aku yang ngerti wong lanang ngen lengen ototis ngono iki. Ya, wis tak dandani nganggo iki. Jebles Gatotkaca. Durna wae bakal pangling lho. Ora ono.